Clear dinyerot. Kakak, aku kangen banget lawan sampean. Kok kuwi tenan? Lho, gak percaya? Belas dadaku. Ya wis tak lihat. Ana tulisane. Apa tulisane? Aku cinta Kakang Kidang Wulu. Iya. Kuwi tenan ya. Iya. Ora ngapusi. Ora. Gegarane wong Kakang Kidang Wulu. Coba saiki aku pengen ngerti kaya apa katresnamu kelawan aku. Luput pisan kena pisan Temon Saksane bilang langit. Nanti kudu ten jabat. Terus aku kawan ora bisa. Telo. Sing salah sampean. Anjene apa kok jadi dibopo. Ora kuat ya wis Kakak. Sing abot ora suwe kok. Lah terus? Timbulan. Kok ngerti nak timbul aku abot? Iya. Kowe salah karo ikan kula. Kowe seneng. Kula gelem kowe sampe bojo ae. Nggih. Bojo. Pek bojo. Iya. Ora iso Kakang. Ora iso piye? Mergo wis kalah dhisik karo Kakang Kidang. Ora ono
karo Ki Ulo lagi yang rek. Lho ning nyatane nak kalah dhisik. Salah piye? Lho kalah dhisik karo Kakang Kidang Ulung, Kakang. Kowe sak Ki Ulo tak lungakno karo kowe kok. Moh, aku tetep moh. Moh? Rasid. Kowe mau tak paksa ala bakal ngepot. Piye? Bakal ngepot tak pamer apa? Lho. Aja sawang kepote. Lah disawang apa? Iki jenenge pawakan gringsang. Apa gringsang? Gringsang merangsang. Iya. Aja aku yo merangsang lan tak colok. Lah yen wis merangsang terus ngopo? Kowe sampe bojo udeg-udeg. Aku moh. Lah aku gak wis kondo nak moh. Aku gelem kok kowe moh. Rasudi. Malah kaya lambe jaran. Ben, lambe jaran ning Kakang Kidang Ulung senenge ra karuan. Rugi apa kowe tambel apa? Aku rugi nek kowe seneng Ki Ulo. Itu seneng aku ya aku untung. Waktu. Lah ya. Seneng kok karo kowe. Beda karo Kakang Kidang Ulung. Bedane mangan Lho, wong sehat. Gerayak bergas apa? Keluar-keluar. Curke! Curke! Lho ora ndoyo. Kakang Kidang Ulung sehat. Badan merang. Ode aku yo sehat. Mau kuat gendong kowe ora sehat. Kuat ra kepeksan. Iya. Moh. Timbang sampe pek bojo, kalau wong nganggur. Kalau wong dadi perawan kaset. Kalau tak candalno. Kaya plastik e bocandal. Ya ben, wong lewek dhewe. Sapa manis kaya sira. doi. Doi apa? Aku lagi gelem udah loh. Doi dhisik. Doi dhisik. Video tua itu doi. Ya. Aku isih cilik kok. Alesanaga alasa. Pipi
ana duntung isin aku keturun mati juga. Ora ya ora kemanan isin. Kemanan isin. Dadi tampe ku isin nekat bae. Yo canom kuwi budidaya ben gelem nekat. Nek ora nekat ora keduman. Ngono. Ya. Lah kowe anggere gelem dadi bojoku. Yo tak jek nyambut gawe. Jangan nyambut gawe. Yo kayak roti gampang. Pasuki ora butuh. Kayak bos roti ngene. Kudune duwe bojo kuwi dikepenake. Rekoso lah nek wong lanang, wong wadon kudune wong macak, manak. Wes ah. Kono pancen jalan ngono. Kowe takon macak terus takon mau anak terus. Nggih. Takon mana? Ora butuh. Oleh anaknya akeh takjol. Bisa gitu. Sama ndak mlebu patroli. Ora iso anak-anakku dhewe kok. Yang penting nek hitam di atas putih. Ya gelem ora? Mah, Gelem ora? aku mau Kakang. Kowe sepurasan. Kowe jalan terus apa? Eh? Lho, wong ora karo-karuan. Apa aku dudu wong tuwa? Eh? Lho, siap. Namanya aku. Ayo kene, uncal. Jalan terus apa? Kopi nana bang? Iya. Ya, untuk tak titik. Gimana? Lho, mantap. Tolong ya, Mas. Gelem ora? Kowe anggere larakno atiku aku kepeksa. Nolong aku. Aku kan karo ngono. Ada mencolot. Nah, mencolot tugel apa sih kilem tugel Pak. Iso. Namanya ya, Lek. Mau orang keringet belas mau aja. Kakang. Saru. Iki ketok. Usaha mau cekel. Mau dicekel susuku. Edan. Lho lah. Oh. Ya tak perkosa kowe. Ye. Perkosa. Perkosa? Ya. Ora iso. Tak tutupi. Mbok tutup tak buka. Tak taleni. Ale tak udari. Aku apa jekone ya? Ya dia nek jekune wani. Wis ah. Kowe nek ngono ana kala jenenge ditutup kala Ojo Kakang. Ayo metu iki. ya pasane Colke Kakang. Colke. tak culon nek gelem ladeni aku. Ora butuh. Ora gentenan. Ora sudi. Aduh. Aduh. Colke Kakang. Ora keprok. Aduh. Wes, Col. wong wedok anggen dikempit gara meneng ae. Colke Kakang. Aduh. Colke. Colke. Saduk. Tak buka kok ae karo wong akeh. Colke Kakang. Iki kowe nek tak garap ning kene loh wong pirang-pirang. Aduh garis kuloro. Ya arep ning isor wit ae aman wae. Ya. Ora tau ora. Abone ya. Nah, blepung ramsak. Aduh Kakang. Aduh. Aduh. Ada kok beli sithik. Rasa kok. Ora gelem masalah. Sampeyan tekel tenang lawan aku Kakang Kudu Sempasi. Banget
swara jelik-jelik. Tibae padha kowe kang ngapal kene. Latri pirsa Bapak. Bilih wedal sak menika kula sampun kekel kawanitan kula. Sarikan kula pun tapas kakang Kudu Sempani Bapak. Kudu Sempani. Namastu nawasita. Sempani. Seto teman-teman gak mau listo. Setan di siksa jiwa karo kowe. Sapa ayu maruti? Ayu maruti bisa mulur. Senajan to dulur lan ning dulur tunggal wiridan. Kudune bisa ngayomi. Bapak, milo kantin niku kula nang wirang gesang kula. Kula nyuwun pejah, Bapak, kula nyuwun pejah. Kowe aja lupus. Gegayamu urung kelakon. Kabeh pajar kamu durung kelakon. Ning tanpa guna kula bisa njaga sesrawungan, Bapak. Aku lan lupute kowe. Sepira daya kekuatane wong wadon. Kae ana tetembungan. Wong wadon iki dawa rambute ning cekak malare. Rubyuk kabotan pinjung mentelung kabotan. Arep kowe budidaya. Nanging kowe ora kuwopo. Kula wirang, Bapak. Sepira sing kok sandang. Ya. Urip kuwi ribet. Ribet kuwi lelaku. Yen kowe gelem urip, kowe kudu wani nandhang lelaku. Laku jantrane manusa dicoba karo sing kuwasa. Kowe kuat apa ora? Kuwowo apa ora kowe? Timpa coba menika sangat mengkuing kesan kula. Abot enteng sing nglakoni manusa. Kudu Sempani kae tak upamake macan kang ngelih. Macan galak karo kowe. Kowe dianggep pemangsa. Kula longgo. Nek dheweke tindakan wis nafsu birahi ora bisa kendhaleni. Satemah peteng moto bagus. Kowe lak tak pasrahke sing ditangulung. Leres, Bapak. Lah kowe kok bisa karo ditangulung? Monggo ditangulung tak janji. Wiwit pucuke rambut nganti delamaan sipil, keselamatanmu yo tak pasrahke sing ditangulung. Kowe kok bisa? Kakang Kidang pun sembarane Kakang Kudu Sempani. Lajeng dipun bradat, Bapak. Kowe direbut saka tani ditangulung. Maruti! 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 Maruti. Ya kene sadap pengagummu kaya ngono. Jero lu kanan apa ya Maruti? Napa kula kedah kula kali Kakang Kidang? Luwih becik kowe prasaja karo si Kidang. Jangan kedadean iki ditangulung lak ngerti. Kowe bloko, kowe lawak ora? Kakang Kidang lho. Sertana ya Kakang. Petudune iki aku rampung diprawoso Kakang Kudu Sempani, Kakang. Prawoso. Aku njaluk pangapura Kakang Kidang. Aja gampang ndola atimu ditelesen. Benak tebemu pangapura ya Maruti. Aku sing luput, Kakang. Ning lanane atiku apa kena ditambane ya Maruti. Yo kene kowe ora bisa sapira diri Aku kalah lawan Kakang Kudu Sempani, Kakang Kidang. Yen ngono ora ana gunane kowe latih iki. Kamu kowe aja cengkilen ngono tangan. Ini sampun tolong lawan aku, Kakang Lamu terus kok lawan sampeyan. Yo kene aku ora mentolo karo kowe aja Maruti. Aku ngatur kembang.
aku sing penting ning wong liya. Ayo Maruti ya. Tinimbang kowe urip nentek wirang. Luwih becik. Ayo Maruti kok karo ngilangi dadak iki kan. Arep apa? Kowe apa aku mati oleh papa iki. Racun. Dong kasuke Bathara Kala. Kegeden gurung. Gen piyak kurang cagak. Ora songar. Arep konang di paguron ing Gunung Bromo kene ya. Nek salah slagamu patrapmu ora nyenengake. Tumindakmu iki gandang carang saha pucuk. Nyempet daging waras. Burung tarula nyangking jenengku. Mergo kowe rikan ana ing Gunung Bromo. Kaya tepung susila babar pisan. Ora para saireh kagungan. Jangan gitu. Ora ngira babar pisan. Yen pilihanku keleru. Lentu. Ya. Kayak itu datang putih. Rumah saku wong lanang kebae tanggung jawab iki kowe. Mula kowe tak pini toya. Tak kon ngreksa marang anakku wedok. Jaga keselamatan kajungane anakku. Ning tibae padha kowe ora pecus. Mergo kowe mlokro. Kowe ora baut, ora tatak, ora tanggon. Nur Sewu. Dia menawi Ayu Maruti menika barang. Kalau sakit ngrekso. Ning Ayu Maruti menika menungso saged tidak dateng putih kemawon. Lho kok kedadosan iki kados mekaten panjenengan ngapatake dateng kula. Iya bae. Dateng putih lepat kula. Kok gendong, kok kempet, kok indit, kok bopok. Matumbo itu undung kalau kutamu tuh anak itu. Ketahipun iki lepat Ayu Maruti jalanan. Ayu Maruti boten saged sabela diri. Dinanipun menapa? Rinten saha dalu latih gegaden kalan kula. Ugi panjenengan welek ilmu aji sekti. Lho kowe kok bodho ki piye? Dewe menapa? Kowe ngucap ngono kok ora isin karo awakmu ki piye? Dewe menapa kula kedah isin? Lho sing kowe wong lanang ora kuwomo apa meneh Mayuti. Sepira daya kekuatan wong wadon. Oh, Tidak lho. Kowe iki tau pamake pager. Pager kuwi kudu reksa tanduran. Gandeng pager luyuk, pager gapuk, mula tandurane dibadhok karo garangan. wonten garane kados ngaten panjenengan malah nglepataken. Lho iya. Oh, yang ngaten sak menika kula ngertos. Kedadosane kados ngaten tenalipun sampun dipun ratap. Dasaripun Ayu Maruti Pak Buati utus sepat. Kowe aja ngarani anakku wong wedok sak sen loro. Ayu Maruti ora wong wadon sing mapan ning warung pelanyan. Kowe aja ngasuh ta. Oh, mbok menawa jeleh karo anakku wedok. Kula boten jeleh. Kula gampang nggon ngucap dak sio karo anakku wedok. Kula tresna. Wong lanang ora tahu. Mingkem lambe. Pendiangan mripatmu, srawen tanganmu, gelangap-gelangap tutukmu. Satepa basik gandan. Kurang ajar. Jane iki bagus. Bagus. Ning kuciwane bagus ora tulus. Mergo kowe duwe watak kang rakus. Upama kewan, kewan wedhus. Mula jog kakan mangan
jangan Bu. Mundhak raimu kaya gedhek. Ora ndhisik babar pisan. Ora mantu. Wong sareng dhewe awakmu sarwa cacat. Katite sawang rambutmu abang beranang kaya rambute kemamah. Kupingmu dilamplang kaya lengi kombang. Mripatmu mentolong kaya mata dandang. Tutukmu ombok kaya guwa pagupane warak. Bulumu dawa nyekrangklong kaya ula ngelak gadokan. Mula candak-candak rawuh. Nafsu birahi rasa kendhaleni. Ya ngono kuwi. Peteng mata batinmu. Sapa sing manggil? Iki dulurmu. Senajan ora dulur tunggal ketok. Ning dulur tenggal paguron. Iki wajib maksinamatan bantu binatu diselinge dibantu. Ora kok deluya kaya kowe kuwi. Kowe nyalahke kula. Saya Ayo baru tuh gek kleru kok. Nanggung ngendi kleruku, Kakang? Yo wae no. Nanggung ngendi salahku? Kowe cawe itu perawan kleru kok. Lho kleruku manggon ngendi? Salahe kowe nek atur untuk ke semono. Putih, tak budono putih mulus semok. kale ayo baru nih. Halo semok kono. Tak putih nih. Ayo, ini suruh belum cancan. Tapi nih. Oh, tapi. Wah, Kau nak tanggung jawab. Wali itu minta, wali tanggung jawab. Kali ini sekawinan ya oke ya. ora lo kelam. Masih kawat. Dawa-dawa dinudut kedadan iki. Ya. Aku sing bisa milah-milah. Ndi umpama banyu ndi sing butek sing bening. Ben ora kawor padha butek. Saklimah tembungmu meratandake kowe lanang sing tanggung jawab. Mergo kowe wali tumindak, wali tanggung jawab. Ya. Ya, baik. Jauh kowe pindah dadi pasisen. Rene Ayu Maruti sing gregeti ora liya Kuda Semana. Wiwit dina iki Ayu Maruti tak jodohke karo Kuda Semana. Jodohake. Budak kupingmu. Ora. Lewek. Aku udah rantuk sama. Kowe tak jodohne karo Ayu Maruti dan wong edan. Pripun? Kowe tak jodohke karo Ayu Maruti. Kula dijodohke kali Ayu Maruti. Ya. Menang aku, menang. Nah, lho. Oh, dadi kowe ndoprok ora trimo nampa perkara iki. Iso. Ucap bagus-bagus kok nangis. Kowe iki ganteng lho, ya ta? Lomu metu malah dadi kaya ngono. Iki bare kok nangis bocah wedok ora mung Ayu Maruti tok. Wis to, ditampa kanthi legowo. Karo anak sing gede aku sing tanggung jawab. Guyu to. Guyu ah. Masa nangis kok iso. Iblis caci lanang. Orang malas karo sedulur padane sis. Boten ngelok guyon kesane guyu. Lho umpama kowe dadi kidang lho piye rasamu? Biasa mawon. Kurang ajar. Ya, marah ya, tanah bejuk lo. Ingat-ingatan ae. Yen mangkono Dimas aku Ya, tangane. Bapak tangane lagi lah dosa. Ini tanah bejuk lo, Bapak. Aku wis urip tanpa sampeyan.
lan guna tansah nyandang maramontan perut tutur Yuk kita jadi bunyi. praduka Sini kita ayo Maruti agak kita aja tansah mikir aku mergo saiki wis dipasrahke kakang Sesemar Nanging kakak, wis aku lagi seru tanpa sampai. tanpa guna aku ana ing Gunung Bromo aku njaluk pamit Kakak kita Malah keliru tombol ini piye? tak kayak welasan barang. Murid orang itu kudu semari murid. Masa mulai minggat, soko Gunung Bromo susah. Wangkel lah kurang no. Tumbak kagak apa ya? Jadi loh, tak sikut siram yo, rasa raup yo. Wah ngisi di wong. Wani bali deh. Tak ketok dulu. Ngisi di wong murid aja. Yang lainnya, itu nih KTM ini. Canda. kalau bapak terus pani. Kondo apa? Karo calon bojone dicekel mo. Nek aku udah manut. Malu kucing. Bapak, Kepino, ingatan kalau sampun ceplok penjudeke kakang kudu semana. iki wis dadi pepundhon. Popotone rebo padahal aku kudu ngabdi karo si Kudu Semana. Among istok. Aku muda. Ya. Napa sayang? Sayang. Iya, mergo aku tresno karo kowe kok. Tresno tenan kakang karo aku. Lain tumusih batin aku tresno, Dik. Yen kono bocah wadon sing luwih ayu timbangane aku. Aja kuwatir. Aja meneh kok nyawang, lirik ra buta. Tenan, Sumpah lho. sumpah. Yakin. Sesani danyang kene. Disekseni danyang kene, Nduk. Etok-etok badannya. Muni tok. Danyange mandi ya. Mulai. Yo tenan aja kuwatir. Bapak kepareng nyun pamit. Ya iki buktine tresno kakang. Kowe nyamene kok gelundung. Kaya ditabrak songklo mamat botol. Aku ijek ta ora iki. Jasku ijek kok. Ricek. Sama kok. Ya Allah. Ya apa? Itu iki bulan balik waktu saya salah kok. Waktu sing kleru. Wis karo kowe sing gasol kowe kok. Waktu iso aku lo kleru. Wis sapa? Nek kowe sapa? Heh. Nggak ngerti? Iya. Saya salah. Saya salah sampean. Ayo, kowe cek lompat. Tak ngadu Udah calon orang tua. Cak. Calon orang tua. Iya. Pulau ini pemainnya lawan. Kudu disaminah. Pulau ini calon bujuk dijorokno. Ini banget kan. Kowe aja nganggep nek Ayu Manut ini gedeng karo kowe yo. Nyatane. Tegese isih
Kedadian sing kok tidake iku mau. Iya. Wong wedok iki rasane beda karo lanang perasaane. Wong wedok iki alus. Beda karo lanang. Nek wong lanang dirasa seneng, wani tembung sak nggon-nggon. Iku nek wong lanang. Wong lanang. Ning nek wong wedok ora ketan senenge kepati-pati. Ning disimpen sajroning kalbu. Lah terus sarane piye? Ya kudu sabar lho. Carane sabar. Wong seneng wong wedok iki kudu sabar. Tresno urupe jiwa kang luhur. Kawitane adil lan suci. Adile ora kena dipesa. Sucine tukul saka kertune ati. Ning dibaleke karo panguasane jagat. Ya. Jodoh, rezeki, pati kuwi dudu garapane manungsa. Ning Gusti sing nentokake. Oh ngaten nggih. Sedina rong dina tembung. Ya. Ora ana jaman diteni seminggu. Nek seminggu mboten mangsulan. Rong minggu. Rong minggu meneng mawon. Ya kira-kira 4 sasi. Nek 4 sasi mboten purun. 5 sasi. 5 sasi ora gelem. Setahun. Awas lamudiar kok. Sampeyan duwe sapa saiki? Oh ngaten nggih. Enak. Kuwi ting tresno jalaran saka kuwi. Kulino dilagani, kula cedhaki. Ya bakal kabukuati. Nek ngaten kula tak budidaya ngowahi patra kula besane Ayu Martu Kesah Sembari. Ya ngono. Wae kowe. Ya. Aku nek pamit. Sing tak mundangkung sliramu. Aku ora bisa selak jroning batin. Yen ora ana gunane aku tanpa sliramu. Aku kangen dolan. Yajin, aku kan ke tamanmu.
ingkang tresna. Janjilan pun kakang mengayu. Ojo pisan-pisan nek ninggalke marang aku. Namun panjenengan ingkang kula tresnani kakang. Raden Wijaya Paman Jayakatwa. menungso sing tenan mikir kuwi dakwah. Sawang Kraton Singosari kae brubuh. Singosari kae wis rumal kaprapal kaprawoso. Sademah ilang kaprabawane. Bapak maratuamu ya kalbu ibeku mati tipagang. Yen kowe butuh slamet, Gayatri bojomu wenehke aku kaya. Keparat murang toto. Madeg surat dengan juri. Nadian to pirang ngopono. Ksatria Satria Yati Dingoleno prating iki dosa Rio Wes maju Paman Jayakatwa. Sandra Mawijaya Nulungaken garwa kula Hyang Gayatri wonten asta panjenengan. Nanging sesarengan pecating nyawa saking raga kula. pindhane wong dol tinuku tetep tuku Dirgani Jaya. Kawulaten kelampangan. Kula napa panjenenganipun jebabah pepane lembah sirna depani bantu. Aja mung trimo kok biar lahir buktake nang kiri saya. Hyang Gayatri. Raden Wijaya. Paman Jayakatwa ora. Wijaya kantor Raden Wijaya. Hyang Gayatri. Iki sedang lawan aku. Ayo. Paman Jayakatwa. Kakang tak. Kenging menapa ingkang wonten Paman King Sura
Paman Gensur. Nuwun sewu. Mriki mohon kula mandhikani prajurit tunggu. Madaan mireng tiyang jelis-jelis sasampunipun kula cegah dhumateng panjenengan. Leres Raden Sewu. Kantos panjenengan wonten kanthi pamuman. Tunggunipun menapa ingkang dilakukan? Kanjeng Prabu. Ing dilampah kulingan. Menawi ngaten kula nyupen lho Paman Gensur Kakang Nampi. Paman Gensur. Kakang Nampi. Jipet jroning batos kula. Jalaran kula menggalihaken garwa kula diajeng Gayatri. Nanging Paman Gensur. Kados mboten wonten ginanipun kula urip. Jalaran kula pepisahan lan garwa kula diajeng Gayatri Paman Gensur. Kakang Nampi. Raden Wijaya. Sampun kesangeten nanggen panjenengan menggalih ingkang garwa Gayatri. Awit panjenengan wonten ing Singosari menika gadah tanggal jawab ing aran. Nembe kemawon Singosari. Matur nuwun. Menawi panjenengan tansah menggalih ing garwa Gayatri tartamtu boten kecondhaan, boten sekeca sare. Menawi sampun kados ngaten gagang aking salira panjenengan. Menawi sampun gagang aking lajeng wonten pun papan. Leres sedyatanipun Paman Gensur. Kakang Nampi. Kula kisahipun rasa sepinten kemalipun manah panjenengan. Upami kula kados panjenengan tartamtu ugi gadhah kados mekaten nanging panjenengan menika tasih gadhah kewajiban ingkang awrat sanget. Kejawi mangsulaken kajayan Singosari kedah saged krebat kusumane Ayu Gayatri saged astunipun Prabu Jaya. Menika leres Kakang Nampi Paman Gensur. Negari ing Singosari wekdal menika sampun brubuh. Rama Prabu Sri Kertanegara dipejah. Awit saking Paman Jaya kadua. Inggih dados pangorbanan menika garwa kula diajeng Gayatri. Pindhanipun wonten ing kandhangipun macan. Nanging menawi kula ngrebat wontenipun garwa kula diajeng Gayatri. Menapa badhe kuwat jalaran miturut aturipun prajurit Telik Sandi. Kalenggahan menika laskar ing Singosari namung kantun kalih 12 Paman Gensur. Lajeng kula kedah kados pundi Paman Gensur Kakang Nampi. Raden Wijaya. Menawi panjenengan kepengin mangsulaken kejayan ing Singosari kok kalih. Kepengin mangsulaken ing garwa Gayatri. Senaosa daya ngapa senajan prajurit ing Singosari kantun kalih. Gemblengi tekad kula lan nampi badhe tujuan ing Kediri ngebat ing garwa Gayatri. Leres Raden Wijaya. Wonten iso panjenengan kula badhe sumpah. Kula mboten badhe tuli wangsul wonten ing Singosari upami mboten sesareng kalih kusumane Ayu Gayatri. Kakang Nampi. Bombong jroning batos kula. Awit saking prastya panjenengan tansah setya tuhu dhumateng kula. Nggih Paman Gensur. Mawantu-wantu panyuwun kula dhumateng panjenengan. Benjing gagating rahinu. Kersa ngirit sisa laskar ing Singosari enggal tumapak ing Kediri. Kados pundi marginipun diajeng Gayatri saged wangsul ing tangan kula malih Paman. Lan sawaca pangmandhap sing pasrah ndak kuat. Namun kira-kira inggih ngabdi lan wasuwun Paman.